Saudara Taufik Hermawan, saya nikahkan putri saya, Eka Septi Prasiti Ningtyas, untuk saudara dengan mas kawin, seperangkat alat sholat, dan cincin emas 5,9 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Eka Septi Prasiti Ningtyas binti Bapak Joko Budi Prastio dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sahe. Matur atur pasrah calon pinanganten lan ugi titi wanci menika sampun pinanganten ingkang sampun alhamdulillahirabbil alamin sampun kalampah ijab soko pripun sawau kirang langkung kabur sanga siang awis saking menika boten disupen kalau tos nami Bapak Jendro Sukojo nyuwun donga pangestu puja stawa puja suci dumateng panjenengan semugi-mugi samangke sang pinanganten kekalih samangke saketo bangun palikriya ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Thank you.